Madang wareg. Ya takon bedake ya ora gelem. Ditotak-totuke mestine. Nang opo wong kon bedake ya. Entek. Kok ngene kan njuk cidat-cidatan kamare. Wis ngaso turu. Wis bengi jam 12 kiye. Anggrek ya apa cira meneh. Lah wis madang wareg tengah bengi jam 12 ya turu, Mbok. Kon turu. Heeh. Akeh ya apa meneh. Lah wong kon turu. Wong kei duren kok Saiki tengah bengi jam 12 tet, Mbok. Turu ya. Jolali nek pipis nang kamar mandi. Krungu apa ora? Kamar mandi. Heeh. Ya. Sing yo nang kamar mandi. Ya. Nang sing kono dhewe. Lah wedine nek riko kepleset, Mbok. Nyong arep mapan turu. Ya. Heeh. Ya wis, turu ya, Mbok. Wis aja keplok-keplok. Ki bengi. Madang. Hah? Ayam madang. Wis ayem wis madang. Heeh. Ya wis ngaso. Ya keplok kono le. Ra oleh. Wis jam 12 bengi. Ngeplok kono le. Ra oleh. Mapan turu sing anteng ya. Mlebu rono le. Ra oleh. Ndak mlebu rono ya. Ra oleh nyak mapan turu. Tak tinggal ya.